Angku panciro lamun mlaku bebarengan lanakku mung cacate umume ora barakan tuaku rame mboten prangga menika pun Jayadrata dipun basani ya kala mangsa piye tandang kula aduh paman Sengkuni mangsa ing Adilaga lho kepiye to tok sing balung uleting kulit aku karo Saki pancen aku kalah tangkep dodo kanteng bau aku ora menang ning kowe tak tutu jebul suwe-suwe saya cetha ing dudu wong ndongeki swara dalulan manudya langendriyan iki aduh yo aku ngerti pengapesane Setyaki aku rekatak ngunus kris Kyai Kokok Ludira Setyaki nyegodo Kyai Lukita Purnama menapa gadah godo lho ya mbah kadane Setyaki wesi kuning kerisku lok selikur bareng Setyaki kelimpe aku ngerti yen pati uripe ana lempeng tengen larei longgo parung bangkeane kuat utung ikane kena pager iki nggih tak dudut argadak apa ning keris kok manak ikat terus pundi tak suduke pagere pas meme iket pun wangsulaken tak sabuke lha iki kete paman kok kira-kira pisan akeh tinggine kok dadi ngramang tangane sak sampunipun ngaten sing kiwa tak larehi nganggo parung bagus lho aja dibaguske aku elek kok tok nek bagus ya omah ngono wong dar kepengin ngurah aku ki anggere espresso do kecilik karo gila kok Sengkuni kaya ngapa wah jebul mung kaya ngono jabang bayi jabang bayi ngono jarane isih enom terus bagus bul wis tuwak elek ora ning bojoku seneng ora senenge piye ngitung-ngitung tok ora seneng nah sing kiwa tak suduk blas kluk mlopo kerisku pugut sak gabah blas kenging dulang jalinganipun Setyaki kena wit gedang kok ngger gedange rubuh wite nibani patrolan njerne ana wong dodol wedang gelas remuk meja bengkah panganan mawut sing bakal wedang melu aku tumut dateng pundi lho wong lanang kok nggih dudu wong wedok kok melu aku tak kon ngewangi lehku perang iki ngono lho kok guyu ra semu kok guyu kowe suwe-suwe Setyaki iki mesake karo aku nini Sengkuni apa aku ngono aku mesake wis tuwa kok perang kowe tuwa-tuwa mempeng ya kaya ngono ta kowe dumeh isih enom ya mempeng aku ta karo kowe wis bareng ngono terus pundi mesake keris iki dijaluk Lini kerismu tak gawake ya nyon lho kok angsal lho wong apik atine entuk wae keris iku dicekel Setyaki dipun cepeng pinten lho piye kerisku tak cekelke ngene Setyaki dipun cepeng pinten lho dicekel ora kok dicekelke
Aku ki ora kesel iki digurepe didak-idak. Net. Ngopo? Saka kene net tekan kene iki weh. Karbite metu. Weh gondrong saiki Jayadrata ya. Aku ya seneng, aku ya melu-melu kok lene ngrung Jawa. Kowe ora akeh gondrong, aku wis tuku sepatu boys kok lele. Cekae kalah moncer karo aku. Ya mung gagah kowe ning moncer aku. Ora kowe wani joget nyang jeron kolah, aku wani lho coba. Apa? Rumangsaku dhuwur kok ora ning angin, ora ning mendung. Lah kok aku disamber telo. Biar kleyang-kleyang tekan ngarepmu Jayadrata ku sapiantunen Jayadrata. Tes. Lampok iki. Kae kaget. Kok ngendi lho? Perang. Lho niki sabetan kula sae kok. Sabetan nek dereng mutungke gapit. Pun mboten lega. Aduh. Betara kok man wis ra total kira nggawa aku. Gawa ning rokok alus, mboten cengkeh kok. Cengkeh ora duwe, mong tumbaske kok. Lho, bocah iki aku wis sing nang omah kono batitan iki malah njaluk aku. Tata iki kene ngetekor karo nyang ndi-ndi plang-plang. Kok bar wong gerang iki dioleh-olehi ora. Ngerti pameri tok ora. Arep nyang Lampung. Aduh man kok ngendi perang. Mungsuh sapa? Ora kudus mungsuhmu mungsuh Aduh. Tiang bagi. Setiaki. Kowe ndak wani, wantun ndak puna. Lho kok ndak puna? Wonten buktine Setiaki nggawa gada, gadane cilik kula meta gada. Gada kula gedhe. Dawa ndi pandang gada kula. Gedhe ndi gedhe gada kula. Apa wis weruh gadane Setiaki pun alit. Lah iki perkara gada kok geger nek kene ngapa ya? Tarung. Wah, buas brus. Tangkep dada kantaran bau regedeg. Adu to sing balung leting kulit cemengklang. Gadamu tarung karo gada. Wah, duar-duer. Kula gada kuntal. Suarane kutik. Ora gada kuwi nyendok rata-rata iki. Wong gada kok kowe iki gawe pengin wae. Ayo kowe iso nyambi lah aku ora coba. Tujune Mbak Yupus prayitna aja samar di sesuk tak ngengehi ya teman-teman. Niku kula tampel gadane Setiaki. Merucut boten. Wah, nekat bocah cilik nekate ra jamak. Pun dedepi adek kaya ngoten mesti ngayal e. Rembukan atau gelem kalah, perang kalah ya ora gelem kalah. Saking kesel Setiaki niku ndok-ndok pun. Kula kayang meneh kula nggodhog. Remuk Setiaki